Spesial buat Mbak Endang. Aku mau tamasya keliling-liling kota. Terus Sambil alon-alon terus lihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan beca, kereta tak berkuda. Beca, beca, tolong bawa saya. Lihat kebunku penuh dengan bunga. Ada yang putih dan ada yang merah. Mbak Endang, setiap hari Bu Endang monggo. ku siram semua mawar melati lagune tenyuh dados. Spesial buat Mbak Endang beserta keluarga besarnya. Yo. Ayo Bu Endang monggo. Kersane boten ngantuk. Yo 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 yo. Yo, masukin. Monggo mesti cokainya Indonesia, pulau cokainya Indonesia. Asik. Mbak Endang,
Eka Musik Terima kasih banyak, Masya Allah. nyanyi bareng Mas Bambang.
nyingkur Mas Min, Pak Alek monggo lingsem yen keh mutan diprotes Pak Rego, diprotes mesti bener ora lelampahan kang kawuri tresna tulus sanadyan nengku buk asmara monggo Mbak Sugini Mbak Alek Monggo Ibu.
matur sembah nuwun. Catatan sajroning ati katan luntur saya marati aku kowe dadi garwa marga leren nang gubuk asmara. Nggih, niki lanjute napa, Pak? Apa Mbak mau Mbak? Prau layar nggih. Sinten sing ajeng nyekar? Cucak rawa jarine Mbak. Pripun niki? Napa lagune? Cucak rawa nggih. Makasih. Ya, sama wa buat Mas Dimas dan Mbak Laras ya. Coba-coba malah
Jenggleng no. Mas Keling. Keling iki aku sing bawa seliramu sing jenggleng. Ayo wani ora we. Raden. Saben omset piro, Mas? Hah? Lah iso dindingane ndi? Oke, engko bar iki kerinduan basa Jawa kangen. Mbah Mul pundi Mbah Mul? Mbah Mul pun mantuk kok Hah? Keluarga Wuryantara kok ya mbae manten kok. Mantuk. Sing adus mau sing jalur laku. Ah iya. Saben bengi nyawang nek ra kowe sing bawa aku sing jenggleng Mas. Kene Mas. Ya. Baleni Mas celeng. Pengendang ndalang pinter apa pinter kok. Sing kompak banter jenglengane yo. Saben bengi nyawang melarat ta? Saben bengi. Nggih. Nyon lagu napa Pak Dewi iki wae Mas aku nek dijengleng-jengleng wedi ya. Saben bengi nyawang Iya Mas. Bocahne sabone turut pasar gak ngerti seni. Kan aku sing jenggleng, mandel aku maju. Maju. Kendange ngepas aku Mas. Baleni. Jenggleng kok ora sigrang ngono. Wis jatahe dhewe Mas, kanggo Gusti Allah iki bagian player MC. Saben aja saben trapuk-trapuk gak. Yen memajang ngono kesuwen. Dek zaman berjuang. Gak ngono. Ora kek lesu ngono to sayangku cinta. Oke. Matur suwun Mas Agung nggih, sehat selalu ya. Ji, sembah nuwun Mas Agung. Yen memajang mau nganggo jano urkune pasar luwi. Sabar Mas, sabar. Mas, sabar. Sabar kok kene lho. Iki diglenge wong nafsu. Ora, diglenge yo ngono kuwi. Ngene yo gleng ngono Sabar. Ngamuk dipecah-pecahi. Ora dipecahi Mas, datahe kepidak Mas. Titip dulu, Mbak. Wah iki ana bening-bening cepet men to. Tak kekne cah iki lho. Ora ngerti. Kok mbok kene to Mas? Ya. Kembang. Ya Mas ya. Kembang wae. Watu. Jegleng. Iki digleng. Aja suwe-suwe. Ngene iki lho, joko ning pasar. Gede Mas Cipto kan jenggleng ngono kuwi. Aduh. Mas yo piye? Yuli ambi bogel edan Mas yo. 10 juta kok. Ya Dek ya, berdua kita. Heeh, ngerasa bahagia narang jenglengan Dang, jenglenganmu. TF wong TF. Hei, bojleng. Iblis lan duduk karo dhewe. Ayo Mas bogel. Warungku kene terus cari to wong ayu. Manut to sepuluh garwo wong ayu. Hei. Juli, what? Ya. Sabar Mas. Nyoh. Bolak-balik demoke kene ya. Aku tenane piye? Nyala aku sesuk. Aku yo gelem nek ngono. Nek ngono iki gelem mau. Kakak. Ayo, terus.
Ben terus Aku takut sama Mas Keling. Gak piye to aku ngono-ngono iki lho. Aku takut, Mas. Kuwi bayarane cilik, mumedhase tenan. Sabar kok kene. Sing ngajari kuwi. Asem kali. Penyanyi horor kabeh kok. Horor mbakmu iki kok sing ngajari suhune kok. Nek sabar iki kene ya, Dik. Nek sabar ra kene. Ngendi? Kene. Kembang. Panas sih ya. Panas ya. Enggak mau. Bocah kok jan. Piye? Pacitan kok panas ya, Mas? Panas. Hah? Panas. Kok nek Mati corona kayak panas. Pacitan wis mau kok enak lah iki kaya penyanyi opo tak demok sisan kowe. Mah. Bayarannya cilik ruwet. Heeh. Bayarannya cilik wis ruwet. Dadak ragat tuku keyboard barang 15 juta. Ayo. Kembang wae weton gunung. Iki sing ngajak jula-juli bagian penabuh ya. Wetengku senep kakean rujak, lawangku minep dibobol luwak. Garapan ya ora apa-apa to, Mas? Ora apa-apa, Mas ya. Aku nginep ana sing ngajak, wedene ketangkep bejane ngawak. Senenge ketangkep-tangkep ta. Ngono-ngono salahku dhewe. Nek ya go wayang pinter, Mas Wardi ae sing ngendang. Sing ibot ngono sok wayang sok ora. Ya lho. Kadang. Heeh. Pilih roti apa salah regane MC saiki mundhak. Sesuk digarap sik, Mas. Ya kadang panas. STK musik iki nek ndawi bogel iki dikompliti. MC-ne njaluk wedang jeruk. Terus dikai jeroke wedake ora? Urung entuk. Berarti jeruk kan ngokop untuk mbok kertek tengah. Keberapa nyokot Lah aku jare sendiri. wedang jeruk, lah jeruk Aku lho, ketok. aku cerita ya, Mas. Sampe nyutuh karo Yungkar aku ngomong apa lho. Wis salamu, iki lampu ijo ra gelem. Turun ning pilawong loro gak ngopo-ngopo jaketku dienggo. Jane ora tau tinggal. Kamu dingin ya, iya. Iya, sakna yo. Nadyan wadon sarwi Sora suling lanang baling ulon apa setiane kelakon noni jokono elo mane banyu Mas Aleng iya orang trinte jenggleng iki ngene iki lho Ling. oh ngono kuwi kena Cak lagi ngarani ketek jare aku dipadani ketek. Jane pengen. Dadi kowe iki dipadane ganti kendang Mas Celeng sing jenggrang kula ya. Wani mboten ae. kowe iki didarani gendong ketek. Wong kenek kok ketek. Ya ora apa-apa Matur ta, nuwun Mas. ya. Aku ora ngerti. Garape gecul, Mas. Heeh. Dadi awake dhewe iki ya, Dik. Piye, Mas? Dari STK iki to, Nggih. dipirsani karo piyai-piyai kumpul to. Malah kepara ki bupatine saiki sapa kae Bupati Wonogiri ya? Lah, lho, kaya. Jakek wis anu ganti. Wis ganti. Pak Setio Setya nggih. Pak Setyo kuwi tim suksesnya mbiyen aku. Ada. Heeh. Wah, tim sukses kok lali sukses kok Lah. ngapusi. Lah aja meneh aku lho Pak iki lho Piyai Praci ra ngerti bupati sapa. tim sukses nek Lali, duit Mas. entek mesti lali Pak Setyo. Nggih to Pak Setyo to. Nggih. Selamat sore Pak Setyo. Ini tim sukses Anda yang waktu itu dari partai apa ya? Ah, kita ngapusi. Partai kan apa ya?
Saya siap mendukung Anda sampai selesai paripurna jabatan Anda. Di zaman berjuang. Kelingan mlebu vokal, Dik. ya. Ayo yo. Penak yo, Dik. Di zaman berjuang. Jur keling. Yo. barang anyar Mas. Rasa nyawer campur sari disuwar sawer. Mikir nyawer lho sing nyuting. Lho, kowe aja nyawer ngono kuwi. Ngomah jagake tenanan kok. Nggih, Pak. Bola apa disawer ae. Pak pun dahar mawon, Pak. Mboten iki Mas Bogal mau sapus-sapus. Saka